Hei, Ci. Kenapa? Mana dulu? Bisa. Enak. Iya. Ingat ya, Ci. Prami bih ndek meno dadi rasane-rasane masamu. Lah nyapo? Ya guru-guru wi metu bengi ngono wi masamu. Mulai bae. Nek terima jam 10 jam wis cek wajar. Tapi gak lho. Sampai jam 1, jam 2 ni masamu. Gek mendino masamu. Prami gak jam dikek ya wis ngono wi to. Iya, tapi iki saiki mah nomen pol masamu no. Santai kok ngono. Heeh. Ya, Pak Buke sampe golek iki masamu. Ora juwa kok masane. Lah iya. Padahal Pak Buke wis sabar pol ning Prami. Ngene Prami. Wis ngono kok ae Prami. Wes, aja gibah. Aduh, gibah nek ketok mesti gibah ya to. Biasa lah. Eh, cadhe wae kok ya. Sakjane biasa gibah. Ngono wae. Iya. Ngene iki to. Heeh. Nek berkare ndi? Wes. Ya metu-metu ana. Metu karo sapa? Alah, iya. Iya kae iya to. Wes kaya cita. Sik. Yo, celali gibah nek ya to. Siap. Oke. Sik ya. Aku tak ndelok videone Suci sing dek ingin ngaji ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhithuna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sya'. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Eh mau wis bar delok videone jajal stalking IG-ne lah. Ayu yuan bae cai. Tak ngecat Suci yo, takjak ketemuan sesok. Tanjau nomor resek ning sapa. Suci langsung tak chat ae lah. Suci aja ke teman B ya. Ya jalan aja DC. Lho. Kowe nyapon kene? Arep metu kancaku kowe. Sopo? Suci. Lah kok padha? Lah nyapon lho Suci. Yo karekku to. Hei. Awakmu sing arep nemoni aku. Iya. Yo. Dewe saya mung gesek. Awakmu arep ngomong apa kok ngajak ketemuan aku? Repemong penting. Penting apa? Kowe nek rasa ning awakmu. Heh, yo ora iso kok seneng Suci. Nyapa ora iso? Aku yo seneng Suci. Eh, wes. Nunggu sik aku ape omong. Enggak ngomong. Aku gak iso bales awakmu saiki. Aku yo cek kudu mikir. Engko bengi wae awakmu tak WA. Ben ngerti jawabane kok aku koyo piye. Yo wes tak tinggal sik.
Yo, ya ini suci yo, turun cat ya. Jajal tak cat isi mopi. Suci yo gak cat yo. Sini diawan nape cat ya mau. Be ngomongi balasannya biye mau. Walah, iki yo sing digarepno suci. Jadi aku tuh jalani misi-misi ini segi. Nyapo nih kene? Orang sekolah malah bolosan. Nyapo? Karekku. Orang sapa-sapa kok merintah-merintahku karmu apa? Maksudmu apa? Orang yang berguna adalah orang yang bermanfaat bagi orang lain. Si, kowe ngomong ngono ya. Takon iki tarawe pinter ngaji. Lah sak nakal-nakalku ya tau ngaji. Wong ning donya mek mampir ngombe. Dadi aku ngombe ya los. Kowe terus ngomong berguna, ya berguna kanggo kancaku. Kancaku lu seneng tak jak omben-omben ngene iki ya. Iya nyenengne bener nyenengne kancamu, tapi caramu yuk salah. Lah terus piye? Wong nyatane yo seneng. Kowe iki kandhe ora kena ngeyel ae. Nyapa to? Perlu asiku. Ora trimo. Ora. Yo to me. Lah yo. Kena kandhane mura. Iya, iya. Kandhane mura. Yo. Ora. Waduh. Nyapo aku ngombe barang. Kontrol jenis ini bener ya. Tapi aku segoblok. Betul. Salam. Ibu udah repot orang? Enggak, nyawanya kok. Ayo bang, itu lo ngasih musuh lagi. Kan kiwis, Arab. Kosong dong. Yang mencintai diri sih, itu yang
Iki kena tanggo bukti nggo suci iki. Wah ya, aku ngebar no misiku gawe nglatih fisiku gawe nglakoni poso Ramadan. Nah, ini kena ngebuti keluar nggo suci iki. Bang gabut ngene iki wong video ku ndak banget age status WhatsApp e di menyambut bulan Ramadan. 1 2 3 Semoga setiap jiwa diberikan ampunannya, dan semoga hapus semua kesalahan setiap jiwa. Tanjing sangka nisane piye yo ben suci iso percaya lek aku tenanan karo cai. Wulan suci. Wulan sewu berkah kangge kita sami. Kangge beber hawa nafsu lan nyakat mring Gusti. Subatas pikantuk kapinggan ing tembe mburi. Wulan Ramadan wulan kang mulya. Munggoing umat muslim ing sak indenging dunya. Mergo sapa kang kuat nglakoni poso karena Allah bakal dijanjeni swarga. Wulan siam wulan sewu wulan. Wulan kang kebak kautaman kanggo nyadong sihing pangeran. Murih bagya mulya uripe ana dunya lan akhirate. Thank you.
iki buktine tak kirim nang suci ae ben suci roh. Ngecat suci sik lah, pengen ngabari. Lah aku wis ngebarno misi koyo cai. Cuk tak cai ketemuan. Aku wis nyelesekno misi kok suci. Dari mang samau yo opo gak? Suci kan milih aku ora milih kowe. Ora iso yo milih aku bae. Milih aku. Milih aku. Milih aku. Gle opo piye? Gue rasa melu-melu itu urusan yang salah, nang. Hei, hei, hei! Siapa, woi? Caranya apa? Gue maksudmu juga ada ini. Gue belum dengar ini kabar ngomong apa dengan aku. Saya kue dewe malah kalau ini karmu biye. Polali sih bawa mau dengan aku, polali. Wong dek ngenane kayak lagi bareng ngomongi aku, koyok ngono kai. Ya segi kok geni malah kowe sing caluru berulahi karung piye. Wong genah dek ngenane ngomong, nek wong sing bergunae bermanfaat kanggo wong liya. Akhirnya aku krung ngomonganmu ki yo, jadi iso ngono akhirnya segi itu daya ini ki. Lihat terus segi wis arep nyedai bulan Ramadan. Kowe ki nek berbuat baik aja krono wong liya, aja krono kanggo wong edok apa wong apa. Krono siji to niate lillahi taala aja ngarepno balesane saka wong liya. Siji niate tulus golek ridhone Gusti Allah. Apa meneh saiki wis arep bulan Ramadan, saiki awake dhewe ndang nyiapno fisik, nyiapno ilmu, nyiapno mental. Kan bulan Ramadan kuwi identike karo ibadah sunah ibadah wajib puasa. Lah saiki fisike dhewe dadi mantep mau dibuat mau ben iso ngadepi bulan Ramadan kuwi kanthi sukses terus puasane ben gak bolong-bolong. Ngerti apa ora? Bebae canakal ini iso mari ya. Wis ta. Urip iki gak enek sing ngerti. Kadang ningsor kadang ning dhuwur. Dadi Gusti Allah gampang arep bolak-balikno. Urip awake dhewe gampang. Dadi awake dhewe kudu iso ngandelno ilmune dhewe kanggo nyiapno ning masa depan. Aja kok malah ngene iki golek amal apik dudu perkara jajok kok perkara apa. Pokoke siji kanggo lillahi taala. Wis ya sepurane sing tan akal kok ngene iso mari masa dhewe ora jajok kok ngene. Yo. Nah yo. Wis ndang depan kok. Yo wis saiki wis bojo maaf-maafan saiki janji sampean ning bulan Ramadan arep ngakon poso. Menuh ora kok ibu arep bentuk perhatian wong gak karena sudah Allah lillahi taala. Kuwi ngerti kuwi jine piye? Aku janji bakal ngakoni puasa Ramadan karena Allah taala. Aku bersungguh-sungguh menjalankan puasa Ramadan karena lillahi taala. Kami tim YouTube SMA Negeri Pilang Kecam mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1442 Hijriah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yo, selain ini tak salah. Lala.